Biyen melu aku pertama walah nglombrot. Mboten ya, Pak. Lewemu mangan ae. Bar saiki wah saya cantik. Sakniki cantik, Pak. Cantik tenan sampean, elok. Kok jenengan wantun? Wani ngopo? Ngomong kula cantik lah buke situng mriki lho. Lah ngopo? Aku iki witing klopo sak lugune lek sinden ayu ya tak omongne ayu. Yen nganti ayu tak omongke elek, tegese kuwi goroh karo batinku. Bukes iki senengane yen aku jujur apa anane ngono kuwi. Ngoten. Heeh. Niki lagi viral lho, Pak. Apa? Wonten napa? Film Ipar Adalah Maut. Apa? Nah, Ipar adalah maut. Terus maksudnya apa? Ampun ngantos ponakan adalah maut. Ngoten dados sing Kowe ponakane Bukesi? ponakane jenengan to nggih? Heeh. Nah niku ampun ngantos Loh, ponakan adalah maut. Lek sampean ya, lek neng panggung tak arani pancen ponakan. Nggih. Nek lek bar kok panggung ora mung ponakan. Lah napa? Penaan weh. Sik nduk. Tak ngorongane kan kowe iki jarak perkara kok nong. Ampun, Bu, ampun. Bapakmu judi jarak. Lah pripun? Jarak mesti ditenani awakmu. Oh. Beh, bahaya bocah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tasik melek sedaya warga masyarakat Kelumutan iki. Ayo. Melek bergas semangat dalu niki nggih. Halo Bu. Lho aku didadai ibu mesti tak dada. Matur suwun. Nyuwun pangapunten saderengipun, nyuwun sewu konjo dumateng Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak Agus Proklamasi. Proklamator. Pomo kleru ora masalah Bu Kesi. Nadyanto sing beneri Pak Agus Proklamanto. Sampeyan ngarane proklamasi ora masalah. Wong mau ya panitia le nyebut aku ya Ki Cahyo Kotang dia ae. Lah ya padake dalang ngangge BH ayo. Lho. Pancen nggih dalu niki anggen kula ngaturi Pak Agus Proklamanto niku pancen kula sengaja. Mergo saking kula kalih Pak Agus menika pun kados keluarga, tanggep kados Kang Mas kula piyambak. Kula tak gawe salah. Salah Pak Agus Proklamanto kula ngerti. Ning tak gawe proklamasi. Betek-beteke napa? Benjing yen acara hari ulang tahun kemerdekaan 17 Agustus, Pak Agus Proklamanto saged nanggap wayang dalam rangka memperingati hari kemerdekaan NKRI. Sik, aku ora setuju. Pripun? Lah nganti kekerepen ra setuju. Lah napa? Wong bengi iki rung dilunasi kok. Tur upamane bersih desa wayangan mongko ya tayupan barang. Terus engko Agustusan wayangan kekerepen. Mongko lek nek kurangi tarikan sing nomboke menti Pak Lurah. Lha nganti kakean le nomboke apa seneng lek ngarepe Pak Lurah kono ditulisi Lurah Sida Ludes ayo. Ayo mesake no Bu Kesi. Mboten, mbok menawi mengke enten rejeki tiban saking Gusti Allah kan ya awake dhewe ora ngerti saking sedekahe warga masyarakat Kelumutan kados ngeten iki ngawontenaken pengetan bersih dusun wayangan kan rezekine mengke malimpah sapa ngerti kan awake dhewe ora ngerti Nggih. ya ndonga mawon nggih Pak Agus lan sedaya para perangkat desa sesepuh pinisepuh ibu-ibu bapak-bapak warga sedaya ingkang rawuh tumplek-blek. Kula minangka wakilipun kanca-kanca yoga lan sinden sing ayu-ayu lan wakilipun bojo kula sing ganteng dhewe Mas Cahya Kuntadi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dalu niki sampun dipun percaya nglipur panjenengan pun ping 3. Mugi-mugi taun ngajeng saged pinanggih malih nggih Pak Bu. Ngoten. Pokoke waten jenengan ndongakne kula kalih Pak Cahya dalang Cahya mboten rabi malih insyaallah kula tetep mriki terus. Loh, dongane kudune ora ngono no Bu Kesi. Pripun? Warga masyarakat Kelumutan ndongakne awake dhewe tetep sehat panjang umur. Amin. Lah perkara tambah bojo apa piye itu lak kecelakaan ngono kuwi to. Lho, sebab yen sampean ku aneh-aneh. Mesti aku ogah mbok jak rene ora bakal gelem. Mongko sampean lek rene aku, sampean iki kekuatane ning aku. Oh iya. Bubar. Tak dendeni kapok. Mula lek tanggapane Ponorogo iki rasane jarake sinden Silvi Kumalasari wingi kae. Lho, warga sakmene iki preso kabeh ning TikTok lho. Ae dhewe wingi ning Ponorogo kaya ana gempar. Sampean pengen nek Silvi bintang tamune wayu ning kono mbok jarake ketoprakan to. Wanyel aku.
Lah ngono ki lek butuhe nggih hiburan to Bu Kesi. Pak temu ndi Pak sik rame kaya ngene malah mulih piye to kuwi. Ngeten lho Bu Kesi. Dalam. Nuwun sewu warga masyarakat Klumutan mriki lak ketok guyub rukun banget. Wis sak pase lamun to kula kalih panjenengan ngaturake panglipur dumateng para warga masyarakat. Nggih to. Tur kula mboten nutup mripat mbuntu talingan. Pancen leres kula niku urip kula wis kadung menggantungkan dhateng jenengan. Kula niku bingung, wis to kok tinggal lunga ning pasar ngene aku tangi turu wis bingung arep ngopo iki bingung. Nate to jenengan gawani dhuwit 10 yuta ndek men. Pak, kowe blonjo dhewe wayang apa ning mall kono. Kula tekan mall ya mulih akhire mergo ora tuku apa-apa. Kaya ngono kuwi. Nyatane sampean le berjuang untuk keluarga ya luar biasa. Salate niku Pak, Bu sregepe mboten umum. Kula lek subuhan sing gugah malah Bu Kesi, ayo Pak subuhan aku imamono. Lek kula mboten tangi dhek subuhan dhewe saka sregepe le subuhane ping 10 ngantian. Sing 8 jare nggih sesuk ngono kuwi jare. Lah iya ngono kuwi. Salat hajat durung yen salat duka, poso Senin Kemis ngoten niku walah, pokoke niku ahli tirakat. Mang percaya, klebu dalange klebu Pak Agus pisan, Pak Lurah pisan. Di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita yang sangat luar biasa. Kuwi mesti ngono kuwi. Ayo. Ayo. Ya betek-betek ya aku lek tresno karo sampean Pakmu. Ini malah kita melas kaya wong keluwen lho amen ora. Ya melas. Kalingane Ponorogo wingi atiku sik senut-senut to. Wis nembang wae. Ning ngene lho Pak. Terus terang nggih Bapak Ibu, kula lek tanggapan teng Medion ngeten niki jan kaya mulih teng kandang. Rumaos kula niku warga masyarakat Medion niku mbok teng pundi kemawon kaya keluarga. Teng Klumutan, teng pundi niku? Darmorejo, pundi kemawon kaya sedulur. Kula niku nggumun angger kula mulih tanggapan keng Medion. Kula niku mobil kula mangkat kosong, ning mengke mulih mesti kebak. Saestu niku mesti ana sing gawani peyek, sego pecel, sambel pecel. Aja ngisin-ngisine we. Manggang sumpah tenan. Panitiane Bu Lurah bingung sesuk digawani apa malah bingung lho. Monggo wis ora arep gawani apa-apa wong sprene yo urung dibayar awake dhewe kaya arep njaluk peyek. Ha iya. Mboten. Aja ngedeg-edegi panitia sampean iki mari kaget ora. Pramila kangge nglipur warga masyarakat, kula tak nembang sing klasik riyen. Yang klasik tetap asik. Iya, asik. Tetap istriku Sukesi yang paling asik. Ya Silvi Kumalasari. Kelingan aku pokoknya panggan. Ayo. Monggo sayang. Ayo. Lali Kesi nembang mijil ketoprak. Sing nindingi knalpot. Ayo. Nono muridin rodok-rodok. Ayo. Serapopo ngene kerakyatan. Malah kaya karnaval rasane. Ayo. Ya, Bu.
nate katresnanku karo sampean kaya dene wit-witan kang gedhe saya ngrembuyung ngono lho Pak. Percaya gak? Percaya apa ora? Ora. Percaya, mosok ora percaya. Saya ngrembuyung, wite saya gedhe, godhonge saya ijo royo-royo. Ayo, watone ngisor ora diuyuhi cah cilik-cilik. Diuyuhi ya pesing Bu Kesi. Ora, nggih. Ning estu Bu Kesi bareng jenengan nembang mijil sing kok ketupraki bisa nggugah rasaku, nambahi otot bebayuku, saya semangat anggene atur panglipur wonten ing Klumutan. Dadi jenengan iki cara elektronik iki sampean kaya power bank ngono lho sampean iki. Aku HP-ne anggere tak colokne nggen power bankmu mak slep ngono kuwi. Sakire aku kekuatanku saya akeh ngono kuwi. Power iki kuat, bank kuwi nggone. Ayo ngene kekuatan. Kaya ngono kuwi. Sementing ora ngedrop ngono ya. Ayo. Ning kok anggumunku beda karo ning Ponorogo wingi ya. Loh, awake dhewe pentas kan di live streaming ya kudu tampilane kudu beda-beda ngono kuwi. Ning dhewe iki ning Ponorogo kok gambarku ora ketok blas ngapa ya? Ning Ponorogo wingi kok aku ora dilem-lem kaya ngene. Mergo gensete rusak terus sinyale elek ngono kuwi. Lah saiki sampeyan cedak tower kono ki nek tower sanding masjid tower ngono mula sinyale kuat ngono kuwi. Mula mengke kula umumke kalih warga masyarakat Madiun umumipun. Mengke lek undang bintang tamu sinden kula saranaken Mbak Silvi Kumalasari mawon. Mengke dalangan langsung semuangat ngoten. Lah tanpa bintang tamu sapa-sapa nadyan iki sinden Madangkara kabeh to, namun tidak mengurangi semangatku untuk menghibur warga masyarakat Klumutan. Lho ngono kuwi. Profesionalnya ngono kuwi ora entuk kok dalangi tergantung bintang tamu nggak boleh. Aku wis ngadep clear ini Bu Kesi ya. Butuh kuwi arep nyolahke wayang, ngencepne wayang nang debok iki. Mula aku semalam suntuk iki sing tak sawang ya mung debok. Mergo aku iso mbedake yen nyawang debok sesuk mesti entuk dhuwit, nek nyawang sinden malah kelangan dhuwit ya to. Betul, Pak? Ngono kuwi padha karo Pak Lurah kuwi. Upamane enek apa kuwi dusune sing tayupan ngono kuwi. Pak Lurah butuhe ya mung guyupi, ora bakal kedanan karo sinden tayub ora bakal. Mergo kuwi sing calone ngentokke bengkok ngono kuwi. Iya, njaluk ditladung karo Bu Lurah ngono. Allahumma amin ya Pakmu. Mula tak seksekne karo warga Klumutan. Rasah diseksekne nyapa to meden-medeni kowe iki ora. Wis pokoke ngono lho wis rasa ngangge seksi. Ya wis. Wis pokoke tak titeni wae. Pokoke suatu saat lek krungu kabar slenting aneh-aneh, Dalang Cahya Kuntadi seneng karo si A si B. Oh, tenan. Tak ketok pendek. Kowe muni tak ketok sing seneng ibu-ibu lho, malah ibu-ibu yo alah. Kok ketok ora apa-apa sok dikocori lek tukul neh ae. Malah kaya wit ayo. Ya Bu. Nah. Sayuh sing rukun-rukun. Dadi senggaan ki ana pituture ana piwulange. Ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon. Ngono kuwi. Aja nganti kok minggu ora prei ditunggu-tunggu ra diwehi. Ayo. Mergane wonge wis turu. Tintane sak tangine. Ayo. Pengen tangi diobati. Alah wis ora malah. Ayo, karo bojone dhewe ngangge obat ora. Lek karo wong liwa ora. Dintekne Bu Kesi sayang. Yuk. Jenengane napa to Bu? Wong kula nyeluk bojo kula sayang kok ya mang seneni lho. Lah kula nyeluk wong wedok liya sayang niku salah, wong bojone dhewe kok nggih. Silakan istriku tercinta. Wes.
Aku ki malah isin dhewe lho, Pak. Eh? Awake dhewe iki wis tuwekan ngono lho. Ora pantes lek roman-roman ngono iki biasa wae. Umur boleh tua, namun semangat harus tetap muda. Gitu. Sampeyan kelingan ora? Piye? Anak-anak dhewe sing cilik-cilik. Heeh. Sing barep lagi mlebu SMP, sing ragil kelas 4 SD. Lah awake dhewe sudah merasa tua, oh kleru. Sampeyan iso tak ijolne tenan yen ngono kuwi. Ayo. Semangatnya kudu muda, gitu Bu. Oh, ngono kuwi. Kalah karo Pak Lurah, piyayine wis semono sregep sepak bola kok. Mesti angger nyerang no, wah Bu Lurah terus gulno Pak. Lah iya, baru terus digolke timpak diel ngono Bu Lurah. Ya Pak, wis gol ngono. Lah iya. Beh nuwakal, sampeyan nuwakal asline. Apa? Nakal. Ngapa to? Awakmu iku lho, omonganmu lho, ngene amu iki lho. Kok nakal piye to? Aku fakta. Pak Lurah senengane bal-balan kuwi. Iya. Ning omonganmu lekmu banyol lekmu anu kok cucut ngono lho. Alah wong jenenge wong golek dhuwit ngene iki, Bu. Ngene kecuali lek karo panitia karo Pak Lurah golekne bintang tamu klitik luthuk apa cak percil aku diam. Lah iki ganteng rene bintang tamune kan kudu lucu. Lah iki aku peran kuwi bengi iki plus lho. Dalang ya bintang tamu ya dadi lawak. Ngono lek sesuk ora ditambahi 2 juta dosa Pak Lurah iki. Lah iya ngono kuwi. Jojo mesake. Ayo. Enggak, Bu Su Kesi. Su adalah luweh, Kesi adalah keindahan. Enggak. Sembah nuwun. Iya, muga-muga kena kanggo jampine saya para pepunden panitia Pak Lurah barang ya, Mak. Menika kala wau ugi kula aturaken teristimewa untuk ibu-ibu ingkang kepareng masak wonten ing dapur. Ya, kuwi penting, Nduk. Mula sok-sok wong sambutan yen mungguhku ora kok kagem bapak-bapak, ibu-ibu. Kuwi kanggoku salah. Sing bener nuwun sewu para lenggah ibu-ibu lan bapak-bapak. Ibu-ibu sing kudu didhisikke mergo apa? Wis ta wong duwe gawe mantu, sunatan, syukuran bersih desa pisan. Tanpa ana peran ibu-ibu sing masak ning pawon ora bakal iso jalan, ora bakal iso mlaku. Oh ngono kuwi. Mula ibu-ibu muga-muga tetep sehat, sabar, kuat, anggene momong putra dadi ya putra sing soleh solekah. Kakungi ya setia temenanan, wis leren anggene ngrasani tanggane. Ayo aja ngrumpi ae. Ayo ya Mak ya. Kaya ngono kuwi. Malik pelok barang dhisik, gandeng iki dalam rangka bersih desa. Ana lelagon lawas ya kuwi lagu bersih desa. Oh ngono. Mau dilikke karo Mas Rajamala kuwi. Lah bersih desa mbok lagu bersih desa tokke. Ya jajal rokokmu apa? Ya ngono kuwi. Monggo diaturake Mas Setya. Lelagon bersih desa untuk seluruh warga masyarakat Klumutan. Yo. Bye.
nuwun ya. Iki gentenan karo Waranggana Madangkara sing sowan iki. Alhamdulillah. Iki pas karo panggunge 6. Ayo, pas lek 7 iki genah sijine ning ngisor iki. Iya, Tur ya cantik-cantik kabeh. Wah, temenanan lek Madangkara niku sampun dipun tata Bapak Ibu mesti rapi-rapi, ngarepe sinden mesti resik tenan. Ayo. Biasane ngarep nek tremos, ceret. Ayo. Ngene kula singkirke. Ayo, ngarep mesti bersih anane gremik karo jarike sing seragami men ketok. Lamun to kuwi iki bener-bener kompak. Iya ngono kuwi. Temenanan. Wis. Mergo saiki sing jenenge sinden ki hal terpenting di dalam pagelaran wayang kulit. Iya. Sok-sok ki piyai mirsani wayang iki ora pati gagas lakone apa, dalange sapa, ning sing digoleki sindene sapa. Wah ngono kuwi. Ayu apa ora? Iya. Bener, Mak. Mergo pancen piyai mirsani wayang ning Madiun wis to. Kuwi mesti niate mirsani wayang iki ya rena-rena, mesti beda-beda. Ana sing rawuh rene iki butuhe mung arep nonton bakul kuwi ana. Iya. Dituku bakule akeh ngono iki ana. Iya. Ana sing mung arep mirsani ngrasake klenengan sore lek wis wayange wiwit malah kundur ki ana. Ana uga sing butuhe mirsani wayang, gatekke crita, gatekke wejangan. Ning ya ora sithik sing adoh papane nganti tekan klumutan kene iki butuhe mung arep mentelengi sinden. Ngono. Sing rene butuhe arep nonton sinden wong iya teko. Teko akeh. Yo, coba kaya apa? Arum Bali Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Coba kaya apa? Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi. Yo. Naminipun genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Ya, campur darat. Ngentrong menika pernahipun sara silahipun menika ponakanipun Bukesi. Ha iya. Gumun angger sinden metu saka Tulungagung racake suarane apik, piyayine ya cantik ya, Mak. Tenan. Bukesi nyatane ya kondang kaya ngono. Adine Bukesi ke Mbak Penny Candrarini ya dadi sinden internasional. Iki Winong ya semono uga mulai melejit. Angger kok Tulungagung mesti cantik-cantik lho. Ha iya wis tenan. Sinten to Pak senjenengan maksud niku? Lho, aku ngomong to, Bukesi ayu ora? Nggih. Lho, Tulungagung. Nggih. Mbak Penny ayu ora? Nggih. Tulungagung. Sampeyan ayu ora? Ayu, Tulungagung. Sinten melih? Sinten melih? Dan lain sebagainya. Mboten lho Pak, jenengan iki kok wantun ngelem-ngelem sinden lintune Bukesi napa mboten wedi? Lah kok wedi apa dek iki memedi kok? Mboten lah, kan biasanya jenengan didendeni tak keprok parut lho, ngoten. Apa ndak wedi jenengan? Ya dikeprok parut, ngeprok parut ora bakal kelakon. Wong ning omah iki ora enek apa-apa dhek ora tau masak ya. Ora duwe parut, arep ngeprok parut tuku sik dhek dadan. Ngono aja kuwatir, ning tenan kok nong. Bareng sampean iki saya gedhe banyak pengalaman
bergaul kemana saja. Akhirnya sampean ngerti karo perkembangan apa kuwi jenenge jaman, akhirnya bisa ngrumat awak, ngramut karo apa kuwi busanamu piye carane apik, piye yen alisan sing becik kudu piye ngono kuwi, le pupuran kudu piye, le gambar wujude kuwi apa kuwi lipstik nggen bibirmu kuwi kudu piye, nah awakmu lak luar biasa. Biyen melu aku pertama walah nglombrot. Mboten ya, Pak. Lemu mangan ae. Bar saiki wah saya cantik. Sakniki saya cantik, Pak. Cantik tenan sampean, elok. Kok jenengan wantun? Wani ngopo? Ngomong kula cantik lah, buke situng mriki lho. Lah ngopo? Aku iki witing klopo sak lugune lek sinden ayu ya tak omongne ayu. Yen nganti ayu tak omongke elek, tegese kuwi goroh karo batinku. Bukes iki senengane yen aku jujur apa anane, ngono kuwi. Ngoten. Heeh. Niki lagi viral lho, Pak. Apa? Wonten napa? Film Ipar Adalah Maut. Apa? Nah, Ipar Adalah Maut. Terus maksudnya apa? Ampun ngantos ponakan adalah maut. Ngoten dados sing Kowe ponane Bukesi? ponakane jenengan to nggih? Heeh. Nah niku ampun ngantos Loh, ponakan adalah maut. Lek sampean ya, lek neng panggung tak arani pancen ponakan. Nggih. Lek bar kok panggung ora mung ponakan. Lah napa? Penaan weh. Sik nduk. Tegese penak suaramu lho, nglipur lagu masyarakat lumutan ngono. Entar ngorongane kan kowe iki jarak perkara kok nong. Ampun, Bu, ampun. Bapakmu jadi jarak. Lah pripun? Jarak ditenani awakmu. Oh. Weh, bahaya bocah iki. Lho ngene lho Bukesi. Iki lak ponakan. Tur iki kan ya paguyuban melu ning keluarga Madangkara. Ben kerasan winonge ben ora mbalik-mbalikne tak jawab. Carane ya dibikin nyaman. Caranya supaya nyaman harus dilem, diakrapi, dicedhaki. Tur ya iki bocah iki berpotensi suarane apik, bocah ayu, aku seneng ngono lho. Dadi seneng karo suarane ngono kuwi. Kuwi lek jenenge mbok jaraki to. Aku kira ndek bola lho, Nduk. Bapakmu jaraki winong mbok kowe mbelani ibumu. Tenang, tenang. Lho, nyapa iki? Nyuwun sewu Pak Cahya Kuntadi. Oh. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo, Dok, Ngomong kok jelani, Dok. panjenengan niku dosen lho, Pak. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah. Panutan mahasiswanipun jenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan lho. Malah pamer weh. Asli ngeten. Nanti kan jenengan panutan, Pak. Ampun ngoten niku, Pak. Ampun nggodani ning kene nggodani enek sinden ayu terus nggodani iki. Anu iki nggodani iki ngoten ampun ngoten niku, Pak. Jenengan niku ngandani kula, "Nduk kowe aja nakal. Nduk kowe aja sok kaya ngono." Lah jenengan ngoten niku berarti ra sumbut no. Saiki jujur ya. Pripun? Kowe aku nggodho Elisa kok ora seneng, Mbak Silvi ra seneng, Winong ra seneng. Aja-aja kowe sing pengen tak godho, ayo. Hah? Jujur ngono kowe. Mboten, Pak, mboten ngoten. Hah? Lah kula niki putrane jenengan lho, pernae. Iya, bener. Pernae. Ah. Pernae kula putrane jenengan. Mm-mm. Kula mboten purun, Pak, jan godho-godho ngoten niku. Oh iya. Cukup yoga-yoga. Sing Ngene lho. godho kula. Sampeyan kudu ngerti. Pripun? Pancen aku dosen. Nggih. Ning nuwun sewu. Sing jenenge dosen iki sikil lak loro. Nggih. Gitu. Sikil kiwa karo tengen. Tengen iki tak nggih ning kampus, nggih mulang karo mahasiswa. Nggih. Sing kiwa iki tak nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih. Lek aku ndalang kaya ning kampus ngono kae, surup do pitonono nggih ngono terus ora enek wong nanggap. Mula sikil kiwaku tak jokke pamrih men apa ditresnani karo warga masyarakat. Carane ya ngono kuwi, ya njarake Winong, njarake sinden ayu. Pamrih apa men masyarakat terhibur ngono kuwi. Lah nek sikil tengah ngono apa, Pak? Tuh. Kuwi lambene elek iki. Bahaya. Lambene Iki lho, elek. bahaya. Kuwi ora nek kukune barang arep melu. Bahaya. Intine pun cekap, Pak. Pun cekap. Mesti cukup ibu mawon. Ampun nggodani sinten-sinten melih nggih. Ampun ngantos Ora entuk. kedadean ngoten lho, Pak. Iya, insyaallah aku ora arep nggodha wong wedok utawa sinden sapa wae. Ya, anggere ora kilaf lho ya. Lho, kok mboten kilaf? Lho wong ora mesti imane saiki sosok kuat, Nggih, sesuk nggih. ora kuat, sesuk salat sok mben ra salat. Kan biasa.
Kita Nggih. saiki kaji sesuk korupsi. Iso ngono. Mula aku ora wani janji. Yen saiki aku janji ora arepe njaraki sapa-sapa. Ya ta? Wis kene nembang. Ayo. Wis tau tak tereng karo sinden bengi. Nduk, tak omongi bapakmu kalah di jero iki mau ya. Kalah dek ya. Makasih ya Om Sing ya. jero sapa? Aku karo Umi no. Heeh, mendhi aku kalah ketoke wong loro suarane kaya wong papat kok iki ora. Ayo, Cahayu Winong Nawangse coba kaya apa. Nggih. Engko bacotno dadi arti arep kok bawane apa Bapak nderek. Ngono ya, Cahayu. Apa ya? Wis monggo bebas. Piyai kene iki apa-apa kersa kok piyai budaya, luwes longgar. Ayo ngono. Anu nggih, Pak. Apa? Rinoso. Rinoso. Mangko Rinoso. Pelok 6. Nggih. Oh, ya wis. Oh, pelok bareng. Oh nggih nggih. Rinoso ora apa-apa, engko diganti mong iki dudu pamundhut kok. Mboten. Kula kesupen nek ternyata pelok bareng. Heeh. Anu asmara ndono mawon nek ngoten. Oh iya, ketoke ayu, Mbak ya dangling iki bocah iki. Ayo. Ngapunten, Pak. Ngapunten, Pak. Lah iya. Ayo, Asmara ndono. Nggih. Oke, siap. Mas. Ya, Winong Nawangse. Gegerane manakrami Nana. tutu Gandeng sing mirsani kulon iki akeh sampean madhep ngulon mlaku alon-alon ngulon. Blek, engko ngetan. Terusane yo ngulon kono. Kak ngapunten nggih, Pak. Lah iki kita Soale- atine bocah iki pikirane ora nang kene bocah iki. Mboten, Pak. Kok kaya ngene larane to niku cakepane. Nah, soalnya kula nggih lagi nandang loro niku mau lho, Oh Pak. iya, mau tak tambani nong, tak tambani. Among ati pawi Ora angger sinden lho nang disuting karo bapake kae delon. Wow. HP-ne lho kaya ngono kuwi. Ah iya. Nah iya, engko lek sare ora nyawang gambar musik ora iso sare lho Pak kuwi. Ayo. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Kula nggumun priyayi kelumutan niku nggih. Bae Pripun? wong tuwek-tuwek ya ora ndek isin ya. Lek ero sinden ayu. Kuwi katresnan ngono kuwi. Oh, iya. Tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ternyata ora enom ora tuwek ya. Wong tuwek ero sinden ayu bae ya melongo ya. Gak apa-apa Pak, terus gak masalah. Kula Iya. wong guyon. Ah iya. Iki Pak iki ajamu live TikTok lho kuwi rumah samu. Ayo. Ayo. Nana. Ayo. Luput pisan kena pisan. Pengen nyawang sinden mboten bapak-bapak sing ngetan mriki? Pengen madhep rene karo mlaku. Ayo. Kudu diratani nong. Ayo. Yen gampang luwih gampang. Nah, iki bapak-bapak sing sepuh-sepuh setan iki nyawang sampean iki ya
Wah, cara kerupuk kaya kemremes men to ya ngono wae ya. Saiki madhep rono. Leres, Pak? Ah iya, kula ngerti ati jenengan. Ayo. Yen angel tan kena dinumbas arta bawane iki mau jenenge apa, Nong? Asmarandana. Asmarandana. Asmara ki tegese katresnan, dana ki weweh. Di tengah-tengah kesibukan beliau namun tetap tresna karo piyayi ing Klumutan mriki. Beliau adalah mantan Bupati Madiun Bapak Kajimbing. Matur nuwun rawuhipun, tepuk tangan untuk Pak Ahmad Dawami. Wah iya nggih, kelenggah nggih. Kangen aku suwi ra ketemu. Klangen-angene karo Pak Kajimbing sing kelingan isih Garuda Pancasila bar kuwi mesti nyawer 1 juta. Ngarani ora nggih. Mboten Pak, sugeng lenggah Pak Mbing, sehat selalu dan selalu barokah. Amin. Dadi ati coba kaya apa Cahyu Winong Nawangsih. Yo. Rong rambahan ya, Mak. Engko sing kedua dijaipongke. Ya, mangga. Ya, Nang. Mati
nuwun genduk winong nawangsih ya ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Kajimbing Bapak Ahmad Dawami ya ragil saputra wis sawetara suwe ora pinanggih ya dasare wis purna jabatan ya Mak ning tetep silaturahim berbaur kalian para warga masyarakat wonten ing Plumutan Saradan ya bener Mak bener nggih mugi-mugi Pak Kajimbing tansah pinaringan sehat walafiat tansah amanah ugi barokah iya bener Mak kaya ngono kuwi yo ngaturake pekarmane Pak Kajimbing luwih dhisik panjenengane anggere rawuh mbuh ning acara hajatane para warga masyarakat Kabupaten Medion apa pas hari jadi mesti ngersakake Garuda Pancasila iya adate lek Juli ngene iki ya Medion hari jadi ya Mak mbuh ki ora nek kabar nduk ayo sing baku men tentrem dhisik Medion wis tentrem ben saya tentrem dhisik merga sok sasi 11 bakale ana pilkada pilihan bupati wakil bupati duka sinten kemawon ingkang badhe pinercaya dening para kawula ing Kabupaten Medion ingkang baken saged membawa keguyuban kekompakan kerukunan tidak menjadi alat pemecah belah untuk warga masyarakat Kabupaten Madiun sing penting kuwi pancen sing penting kuwi kok nduk nyatane kabeh iki dulur Pak Kajimbing ya pepunden Pak Hari ya pepunden wis kabeh yen karo Piyai Medion awake dhewe semet dulur iya bener ya Mak kaya ngono kuwi ya cah sing semangat ngaturake Garuda Pancasila ya kula aturaken wabil khusus dumateng Bapak Kajimbing sugeng lenggah ya yuk dados Patriot proklamasi
matur sembah nuwun. Garuda Pancasila sampun katur. Ya, wis muga-muga saged dados panglipuring penggalih. Sugeng pinarak, sugeng lenggah Pak Kajimbing. Ya, pamundhut ingkang angka 2 ya kuwi ali-ali, Mak. Slindro Songo. Men jumeneng ya kuwi genduk Umi Hafifah luwih dhisik karo genduk Birgita. Ya, kaya apa? Disupoti ya. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah ya. Ya Mas. Ya. Ngaturke salam hormat dhisik, salam sungkem Nduk Umi Birgita. Nggih. Marang panjenengane ingkang sampun purna anggenipun ngasta bupati wonten ing Kabupaten Madiun, Pak Kajimbing. Ayo, Umi dhisik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Jenengan tesih kemutan kula mboten? Kula sing jenengan sawer 4 tahun yang lalu, Pak. Suwimen. Nggih. Nggih. Ngaturaken selamat purna tugas nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, panjang yuswa. Mugi-mugi nek mbok menawi jenengan nyalonke melih mengke saged dados melih nggih, Pak. Terus mungkin anggap wayang melih nggih, Pak. Amin. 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 Birgita piye kata-katane? Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Anu Pak kula ajenge matur. Apa? Pak kula salah satu followers jenengan mungkin nyuwun follow back nggih, Pak. Waduh. Kewanen aku. Urung-urung wis follow back ora. Nang ngene apa TikTok, IG apa? Instagram to, Tenan, Pak. Pak? Nggih. Asmane apa njajal ning IG, Pak? Apa itu apa ya, Pak? Soalnya kan banyak toh, Pak, follow, tapi Ah. saya sudah mengikuti. Sinten nggih, Pak? Pak Ahmad Dawami. Ahmad Dawami aku ki anu, Pak. Nek nama aslinya agak lupa, tapi kan nama apa itu yang tenar kan itu toh, Pak. Heeh. Pak Kajimbing Pak ya toh. Kajimbing. Mbingi saka tembung blimbing. Blimbingi lingire 5. Ya, 5 tegese panjenengane tidak pernah meninggalkan Pancasila dan juga rukun Islam. Lah kuwi. Lingire 5. Kowe sok niteni apa ora lek blimbingi lingire enek 5? Mboten nih, Pak. Titenono aku saurunge mangan blimbing, mesti tak soloki sik pira ya lingire. Lah tadi Lima apa solo. ora? Kula ada pantun, Pak, untuk Pak Kajimbing. Pripun? Masak kambing dicampur pete. Pak Cakep. Kajimbing nyuwun sawerane. Bocah iki langsungan. Lah biasane ngoten apa Kajimbing nek wis sinden ngadeg gadah Pancasila mesti amplop sak yuta ngoten, Pak. Kowe ngono kuwi padha karo miskinke dalange. Ya pancen dalane miskin kok. Lah, ora ngono lho. Tegese pamane nyuwun ya nyuwun ning ora carane ngono kuwi. Alah Pak jenengan lho Pak wayangan saben wengi tapi lho Pak bisik lho Pak asene mati Pak, tulung benakno. Kapan oleh mutirakat lek ora ngono kuwi? Oh, ngono kuwi. Pak, kula niku Pak, leres niki Pak. Kula niku sampinge Mas Imam niku lho. Mas Imam ote-ote Pak. Beyoh Pak, rambute Pak.
Lah wis sing salah lah imam lho. Ning selain itu ning Waranggono aku lah gatekke. Oh, gelungane digarap, seragame digarap, jarike ya dikompakne. Kaya Salah ngono. ngapusi Pak Dinglek ku ki lho Pak nganti suwek kabeh ya ora ditukokne dalange lho dalange jan tanggapan sak menungi cetil ya Ram. Ya toh? Ya wis sesuk lek prei khusus awakmu tak tukone Dinglek ya. Iya. Sing dhuwur 2 meter ngono ya. Ojo to Pak. Dadi kita menonjol Aja dhewe. Pak, tumbas tinggal teng ngene Mas Dar niki lho. Lho iya to Mas tak payuk niki Mas. Beras barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telek mblenet tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok semangat. Kabehmu tak koprok kowe ora. Lho ya tenan kok sithik-sithik medok sithik sinden ayu lah. Betul, tak dukung, tak Lah ya toh. Kowe tak omongi. Beras ndi to beras iki? Niki. Kowe pengen tak tukone sing anyar. Heeh, Pak, pengen. Aja kuwatir. Engko lek sesuk ning Nganjuk. Iya. Bar kuwi rombeng ingkah lek ning Nganjuk ning arep ning Heeh. endi? Ning Medion to, anu Ngawi, Ngawi to. nggih. Bar kuwi tanggal 10 tak tukokne bros. Tenan ya Pak, Iya. 10 kan libur. Bros sing ngene nang kono to? Iya. Ha, engko 10 tak tukokne bros. Engko sing Heeh. masangne aku dhewe, ya. Alah ya toh. Ngono kuwi nah Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ae. Gak labine. Kowe tak keprun dasmu kowe ora ngono kuwi. Ya, ben. Enek Pak Kajimbing ngawisin ora ngono kuwi. Ya Pak, ya ben jenengani ben ngerti lho Pak, aja kaya ngono ya toh Pak Bu ya toh. Mbuh. Ayo. Coba saiki dandang gula sik, ali-ali. Ayo coba kaya apa sing apik iki dikersake karo Pak Kajimbing lantaran Pak Agus iki. Ayo. Dandang gula, ayo. Ayo Om, awas sih. Om. Lorien. Nggih. Jeneng kula glali aja lali Nene. ali ali niki suleh kula aja dianggep sepele. Hop, oper bir kita. Nggih Pak, pengumuman Pak Lurah. Kopine yoga-yoga telas Pak. Kowe sing ngurusi dudu Pak Lurah ya, kowe sama Pak Lurah kon ngurusi wedang kopi barang lho ora. Lho lah aku ki anu lho Pak, menyejahterakan para yoga sambat ya tak omongke. Ah, iya. Mergo yoga ki sing jelas pekewo Pak karo sampean anak aku ora duwe pekewo karo sampean. Lampine ora. Ya, niku engko mesti kanca-kanca Laden wis siap. Nyiapke Nggih. kopi nggih yoga-yoga. Lek aku wis Laden-laden ngerti seneng aku kok. Apa senengane sampean? Susu ora. Ya ta, susu. Susu apa Pak? 4 sehat 5 sempurna kuwi lho bergizi kuwi lho. Coba 4 sehat 5 sempurnanya apa coba? Nasi, Heeh. lauk pauk, Iya. sayur mayur, Heeh. terus buah-buahan. Heeh. 5 minum susu. Alah susu neh. Aku tau TK, celuk-celuk. Ngono Iya, ya, ditakoni aku ya jawab iki nyapo lho iki. Ampun. Nganyelne Birgita padake aku cah paut gitu ya ora. Yo Ben. Ayo. Ayo. Nembang ora? Nembang. Mosok arep nyopet kowe ora. Ayo. tansah deli. Terus Bir. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu. Oh, oper Umi Habibah.
tak ketaken kewala nganti besok apa bakal bali. Terakhir cah loro sing kompak sing apik. Ayo. Yen bali bejo Pak Lurah dredeg. Bagi iso Pak Lurah kok getak ilah dalah-dalah karo piye? Iki diajeni wong sak klumutan kok. Ayo Pak, tabuhi Pak, saya Pak Lurah Pak, ayo Pak. Kluntok. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Tuk tuk. Pripun? Leres pancen kudu ngoten niku. Kan sutradarane pemimpine wayang niku dalang. Aja lemang langsung teng sinden. Niku kleru. Mergo sinden lek ngerti saweran, raine malah kaya kotak amal dek niku. Atur nuwun nggih ini saking Pak Kacimbing nggih. Oh nggih matur nuwun sanget nggih. Pak sindene dereng lho Pak. Nggih mawon. dremis Ampun gugu gurem ceceger nggih Pak nggih ngoten niku nggih. Niku mangke urusane kalih kula nggih. Matur nuwun nggih Pak nggih. Niki Pak Kacimbing to. Lan jenengan pundi? Oh iya bar wayangan. Padha ae dalange ya. Tambah kathah. Nggih, kathah nggih kula dung. Napa? Lan jenengan dalang mriki napa pripun? Kula tak jagoan karo Pak Bing. Ora gelem ngalih ro sinden Pak Lurah bahaya ya ora. Pak, delok Pak, kuwi tulisane Pak, tak wacane Pak tulisane. Ora dibuka sih lho, ora. Delok umki saksine kowe ya. Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra Kajimbing. Ya. Saweran untuk sinden 1 juta. Pak Ya. Dalang enggak lho. Nggih sinden ki Pak. Sing endi tulisane? Endi? Nggih. Oh sing iki to. Kleru macamu sing walike iki lho. Oh, anak to Pak. Nggih, saking Pak Ahmad Dawami Ragil Saputra. Menika khusus panjenengan Pak Dalang sinden-sinden mboten sah kemawon nggih. Lho iki lho. Ngapusi Pak, kuwi ning isore iki lho enek. Endi neh? Oh iki lho, aja bingung. Pak Dalang nek njaluk saweran sesuk stroke lho. Iki lho. Iki enek tulisane. Mung cekak tulisane iki. Sindene kocluk. Tak dom aja kuwatir aku karo kowe. Ngene lho, penake ngene. Iki lak usum bola to saiki. Iki tak tukokne TV sing gowedhe ya to. Dikek ning omahku ku ndelok bareng-bareng ya to. Ora Pak, kuwi urunan di nggih tuku bis Madangkara, ngono lho. Ya kurang ngawut ae ora. Lambene Birgita tekan dindi ora. Lek wis aja ora trimo numpak bis esuk bareng aku ae. Ya. Bukesi ben ning bis ya. Sian ya. Aja Pak, pesan bukesi sumuken kok. Beh. Ini kok bojoku saya bengi kok saya nakal ya. Lah sindenmu didikamu piye iso wani karo dalange lho. Biar nyata kongkon dek yo. Ben biraku pegel karo bapakmu. Gara-gara ning Ponorogo wingi lho, kapokno. sing dibahas meneh. Nyuwun sewu Pak Jimbing. Loh, Pak Wingi teng Jimbing Ponorogo nyuwun sewu bojo kula niku bintang tamune Silpi Kumalasari. Bagusi lek ndalang sewengi. Lah bar kae ya bar ning Ponorogo aku di WA karo Pak Mbing. Heeh, piye? Pak Dalang lanjutkan. Piye ki Pak Kajimbing iki? Wah, Guyon-guyon Bu ora nggih. Ngaten iki bute lak menghibur para warga masyarakat wonten ing Klumutan. Yen terhibur penggali lak piyayi Klumutan dadi seneng atine, otomatis padang kang dadi pamikire, sesuk dan seterusnya nyambut gawe saya sregep, yen nyambut gawe sregep, otomatis penghasilane piyayi Klumutan melimpah ruah kebak barokah. Ngono lho. amin. Tak dum mripatmu aja mlerok ae. Iya Pak. Ayo lek ono dhisik ndang. Ayo. Kok aku tuh Pak Yumi set to Pak? Lah, Aku kok- sik. Sote. Leh, Lho sing njaluk saweran iki awakmu kudu awakmu sik. Aku Ya wis dinekno aku sing
sing nyanyi to? Hah? Endi aku sing nyanyi to? Kowe njaluk iki? Iya. Tenan? Iya. Wani tenan? Iya. Ora ditabuhi kanca-kanca lho. Lho, lah aku iki dihitung karo kanca-kanca kok. Hah? Dalange ora. Ditabuhi Ora. kanca-kanca. Mm. Penitine piye? Golek nganti gamelane dikukuti piye? Ayo. Oh iya, Pak. Oh. Tak wae wis, tak wae 10.000. Nah, kuwi jan mindring kok pancen iki ora. Ayo nembang sik hadiah keri ora. Ayo. Ngagem ali-aliku papriye aja lali malangaku nadyan kula mboten melu Kaya Umi lho bocah tenang ngono lho. Sabar, nrimo, ikhlas. Ya, Percaya karo pandum rezekine Gusti Allah diterima. nggih. Ora lambene sinden bebret ae tekan tinti. Ya ben. Yo Om. Sawerane, Pak. Hus, meneng. Kowe ngisini-sini. Aja omong ya iki jeneng. Nang winong, engko dumen karo sinden-sindennya. Lah, Lambene nah, dadak. nah. Aku iki njak winong Loh, ora ngomong aku kan perwakilan sinden. Ora iso, saiki bendarane winong nyeneng. Loh, ora iso, Pak. Aku, Pak. Kok iso awakmu? Lho kan aku biasa di pasar Bu Kesinya bir duit iki titipno anu. Ora Mas iso Adi. kleru. Saiki sinden iki ya 6 ya. Kabeh wis bagi tugas. Sing nembang klasik Bu Kesi, engko sing ngalang-alang alus si apa Umi. Umi. Lah sing ngurusi dhuwit saweran ki si Winong. Lah awakmu lek bisa mogok kowe sing nyurung. Sia-sia len. Wis borong iki. Wes. Nang Winong iki ya. Iki mesti tak kei sing ayu dhewe kok ora. Ya elek ra apa-apa Ayo terus Ya, ora apa-apa. Ayo Umi. Lamun embane selaka emane namun tansah niki embane kencana pamriye tansah mangiyo raharja Rampung ali-ali mangke mangdangdutke podang kuning. Menika pamundhut saking ibunipun Pak Lurah Agus. Wah iya karo nglangi karo ngombe. Piye nek isine, Pak? Piye nek isine? Yo kuwi urusaku nyapa. Yo, saya nyanyi sindene kok dalangi terus. Enek isine apa? Ya iso sawerane. Tak buka ya. Iya, Pak. Wek, ora apa-apa. Astagfirullah, Bu, sawerane dereng. Lambene. Lambene tekan ndi. Ayo, dintekake sik. pilihanku mripat biru mamriye prestisia ingkang marani yen takon isi hatiku Angkat.
terima kasih. Ya. Genduk Umi Hafifah karo genduk Birgita. Luar biasa. Semoga-moga bisa kanggo srana panglipuring penggalih. Iya, Mak, iya. Lah iki gandeng spesial, Nduk, sing ngersake iki ibune Pak Lurah. Iya. Kejaba ngersakake podang kuning uga ninggal katresnan. Iya, Pak. Mula sing dikersake ya iki dalam kurung ya Winong e. Iya to. Mula gandengi pamundhute ibune Pak Lurah Agus ya kudu dipinangkani tampil yang kedua kalinya nong. Iya. Iya, ninggal katresnan. Engko digarap rong ramban sepisan dangdut, yang kedua dijaranke. Iya. Iki sing kepareng mirsani ning YouTube ya akeh sing ngersake ninggal katresnan Winong. Wah, siap. Wis nong. Nadyan tampil pindho ra masalah nggih nglipur warga masyarakat. Ya. Monggo Mas Noval buka saking kendang mawon. Aja nganti ninggal katresnane piyayi ing klumutan. Ya, monggo. Oh
Tenang elok. Awakmu iki sing kerjane paling akeh dhewe alon-alon. Wah. Ngono areng geblak lho. Ayo. Ayo. Wis aku wis di WA karo Pak Kajimbing, gandeng sampean semangate luar biasa, kerjane ya kesel dhewe, sawerane kok Pak Kajimbing PN dhewe wis. Ya ora kancane diumani no. Nggih.